ngaku ra teges citra waku lagi pingin mikir kerja tajang lo kowe aja keloro-loro tresnaku mung siji kowe langit bumi kang dadi saksine yen ning ati ra ono wanita liya nyanyi bareng-bareng itu kowe rasa semutusi aku ra ning ngendi-endi aku lunga mong golek rezeki yuk Citra Rimba Indonesia.
iki lho. Iki nganu TikToker iki bose TikToker iki kondang-kondang kabeh iki wong loro iki. Assalamualaikum bos. Lah iki ora ngono iki aku tok biasane nonton di YouTube alhamdulillah ketok wis niki juragan TikTok. Ya sik. Ra idoni kok. Mas nggih Mas. Nggih Mas. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah awak dhewe met bengi-bengi ana ning endi kene met mriki ning Indonesia. Idoni lho met kuwi. Ora ro aku. Indonesia mahatane gitu. Lho piye ayo takon sik. Di ada Princing ayo. Iku didongake met. Muga-muga masyarakat iki sehat selalu lancar tentrem ayem barokah. Lah iki ditesek kok kene met. Lah napa? Iki kan go flash to met. Heeh. Untukan aku mrongos. Heeh. Nah iki nek kena flash kene iki difoto ireng met. Kowe pemantul cahaya apa piye? Iki manfaate wong mrongos ana fungsine met. Lah napa? Deloke panjenengan. Nggih. Amun. Heeh. Iki syaratnya kudu mrongos. Do gumun asline. Nek do mrongos iso nyemprit. Nah, aman. Iki syaratnya mrongos. Bose gumun nanti. Mrongos iso ngene Pak. Lah iya, alhamdulillah tumpuk blek met. Enter YouTuber kata. Lah iya disapa kabeh met. Muga-muga sejo YouTuber kene iki sehat selalu. Lancar rezekine. Lah iya. Panjang umur. Lah iya tanpa ini kita bukan siapa-siapa. Lah iya. Berikan tepuk tangan semuanya, Cak. Lah iya. Des, kowe untune tekan Papua lho. Mergo YouTube. Lah kok tak idoni we. Lah yo piye tenan. Untuk tekan. Lah yo tenan kok. Mergo sorotan. Iki lho, ibu yang lagi ngasih mekekel. Heeh, kowe ngangge pempes mboten, Bu? Sampean ayo. Orang ngrowok ngono. Lah iya, langsung dikasih rodat pertamane, Bos. Lah iki yo ngarang yo bagi-bagi waktu awak dhewe ngono. Lagune pertama, Bos. Apa iki Pelek Pras? Wajib. Wajib kae. Udu. Apa? Ayo pro konco. langsung dirojate mawon ya lek ayo bro konco
Gue mik meneh gue. Napa Rosi napa? Rosi napa dan Rosi? kathok. Rosi wis nganu wae. Rosi dan kathok. Lah kok iso? Lha iki sing pake brodol kabeh ono. Lah nek wong lanang ke nek cantelane mau semprotrok. Nyatane yo brodol kabeh ngono. Apa meneh iki? Lah napa? Latu-latu. Latone jeber. Lek prasrak yo ngono ki. Iki kan informasinya urung tepat to, Met. Heeh. Nungake haba-haba dari saya. Ya. Ya. Ono semprit sing sepisan pindah, ono semprit ping telu. Loro langsung formasi, semprit ke telu. Bubar. Oh, udah bubar no. Ojo. Langsung jadi siap-siap. Papat. Dodok. Oh iya. Ya. Dirungake, Mas. Wis tuwoke dirungake kupinge ya. Papat nih. Jadi sing tuwoke kudu dirungake. Lah iya. Temengi aja ngeyel. Mempin. Dane kegukeh lato-lato. Sing tuwoke teges. Aku nek wis nyekel mikir gendeng. Lah iya pancen kowe iki gendeng. Ora masalah. Yuk. Ayo, langsung saja. Set. Ayo, tuwek angel ayo. Kandhani kok yo. Ayo. Kose matono no. Kandhani kuping. Wo, tuwek gitu. Aja kono, sing alus to, Des. Sing alus. Ayo. Loro. Jambut loro. Loro formasi adep-adepan. Iki lambene wis kedel lho, Bos. Lah iya. Telu siap-siap. Idune wis akeh yo. Nah, iki. Dadak. Wayahe Lek Rut iki. Ya Wayahe apa? Lek Rut. Nggih. Lagu no. Lagune apa Lek, Pras? Wajib ngae. Sik, kowe iki aja nesu-nesu to wis tuwa iki. Aku males nek nesu. Wajib ngae. Lanang wadon. Loro ilmu. Gampang nesu aku. Lah piye? Aja nesu-nesu. Kowe iki tegas ra nesu. Wajib ngae. Lanang wadon. Loro ilmu. Enggak Mas. Lanang wadon ki loro ilmu, Mas. Wajib ngae. Lanang wadon. Ngawur nih gue. Rapopo aku. Aku kok rasane makro wak untukku. Wajib ngae.
Asik. Rangkep rong lagu. Rangkep lagu Jos. Iki kanggo gawe. Heeh. Yo. Artis kon maju rono ya. Iya artis dhewe gawa rene. Ayo tak dol kok ning kene kok, Juk. Tak dol. Iya. Ayo, siap tak sepoti aku. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua yang hati kami ada. Ayo datang. Angel teman-teman. Ya bosik to Ande. Iki kok semangat banget to bengi. Aku semangat iki. Wis disemangati karo Ayang. Ayang sapa? Ayang bebek. Oh, aku kan jadi papa. Papa gedang Mas. Njuk karo Mamah gedang. Ora. Karo Mama Blara. Mama mbahku. Ayo. Nah, Rika rak kepi. Iki lagunya apa? Sepoti to? Oh, sepoti to. Sepotane Rindia kudune kuwi. Prase kocruk. Lah kowe mah milu kowe kentir. Lah aku wis sak siap, aku wis nyempriti, Bos. Lah sido. Ya ampun tani. Ayo. Barisan. Angel. Ini Dut keliru ki bos dhewe. Ayo. Lagunya apa Lek Rindi? Baik, satu tumpang hadirnya untuk Panjenengan tentunya dengan artis kita kondangnya dari Magelang Dunia, bangga pakai bajunya kebaya merah seperti sarangan tahu. Abang endi? Aku matane iki melek mangane jan iki melek. Iki nek bojo karo iki enggal mati. Lah ngapa? Urung-urung nyenek nih. Ya, oke. Baik, kita tampilkan. Ya. Iki jan upin-ipin kowe mburi panggung kono lah. Udan melo dumene sing Matur suwun Bos. Iki
penyanyine wis kanggo kabeh. Ya to meto. Gak ngomong ora kowe jane. Nilih mike kono lek zen kuwi lho, mike hairless lek zen. Lah mungkin dikucek ngene. Heeh. J. Langsung wae. Heeh. Iki posisine piye? Mantep ngene, Bos. Yo ngene iki. Marep metu. Marep metu rono, marep rono. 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 Ojo bunuh diri. Ojo. Ya nyol ya. Kok viral we. Oh, ya. Pemain mondolan keok. Ono lemut. Ayo, langsung direncanakke wae. Ya manut pimpinane kuwi kok ngene kok. Apa? Kita pemuda, oke. Yo. Ayo, Met, wis wayahe bar iki lho, Met. Ya. Ya. Wis. Kita pemuda Islam Indonesia. Kepada kewajiban kita, mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh hati mencari ilmunya, supaya kita bisa untuk mengajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia. Kepada kewajiban kita, mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa untuk mengajarnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Pripun? Kurang banter. Sik. Pripun? Baleni neh. Ayo. Baleni neh. Kurang banter. Lek Aldut. Baleni neh. Ora kita pemuda meneh. Iki jarene kurang banter jare. Iki tuwek angoh mrotoli kabeh. Ayo. Yuk. Kita pemuda Islam Indonesia. Indonesia ikatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Kami mencari ilmunya, supaya kita bisa bekerjanya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kurang jare pras tok dewek. Hah? Wis tenan pras, misake lato-latomu. Wis tuwa. Ya wis, sekarang ki awak dhewe iki kok duwe untran-untran to pras. Ayo, iya to, siap-siap wae. Ayo bola-bola do siap-siap. Apa sing awak dhewe dikanggokke? Ayo dijumpuki alate. Yuk ki wayahe untran-untrane wong. Langsung wae cukup untran-untrane. Ayo iso kene wae gak apa-apa. Ayo iki bingung wis tuwa-tuwa ki. Tuwa-tuwa ki udah bingung. Ayo. Bali kira. Do bali kira do ganti dewek. Iki lho. Nah iki. Ayo. Kene ae rasa ado-ado. Heeh. Lek Rudi. Nah, iki siap-siap untran-untran maneh. Ya riko dhewe kok. Ayo lho kok nyono. Riko ki Ana Mas Zen. Ya. Yuk. Ayo. Saiki cekai opening sik ke biasane iki. Ya Allah biha. Ya wis. Iki biasane kok nek nyekel mikir sapa? Miki Andes. Ya Des. Ya Miki tukang sone.
Kepriye? Iket nyong kepriye? Pasang ke. Ngerti gak iket tangga nyong. Api. Riko ngono ke sipok mako bakul sate kok. Ayo, ayo. Langsung. Yo, monggo iki karang yo untran-untrane bro koyo ngopo bersama Citra Rimba Indonesia. Ayo guys kadang latihan. Ayo, monggo. Jo, gini. Iki wong gede-gede ki seteko iki. Si jedang ding golek zen ndak ilang. Golek zen wis ana le duwe. Lek zen ke zen gede ya. Ayo. Ayo. Iya, wis muni urung sampean kowe. DL audio. Gini. Ya. Piye to? Iki ana glebere barang mbok kaya ngapa wujude. Wis duwe caleg para satriya kang nitih. Ya, Ca. Sing ati-ati lan waspada. Ya wis. Gusti Allah aku paring ana keselamatan anggone pintas ing dalem menika. Remak ing para prajurit kang numpes malapetaka ing donya iki ana kan siluman kang wujude kan celek sing ati-ati lan mas padha kir ila dalah.
Seraning rasaksa Kembang campuran ning ratu Seraning rasaksa ambuka kamulyaning jagat raya